Allah wa ni'mal wakil. Anakku bocah ayu, anakku sing setinik-tinik. Limbuk, ana dawuhmu apa, Mak? Sadurunge matur sing akeh ayo tak dherekake ngunjukake rasa syukur ana ngarsaning Dat ingkang mruwing Dat. Merga panjenengane kang wis paring wujude nikmat sempat, nikmat sehat, satemah bisa nderekake silaturahim
awake dhewe sak kanca sowan ana laladan Karangmaja Kartoharjo Magetan. Kaya ngono kuwi. Ana daleme sapa biyung? Iki marak sowan mituhu dawuh pangandikanipun pepunden nenggih Bapak Supita SPI MSI ingkang kembulan niat karo Ibu Susi Rudiana SPI. Iya. Karo ngestokake dawuhe Mbah Sukiyem. Merga dawuh sing tak tampa Mbah Sukiyem ki anggene gelar wayang gantung gong kaya ngene iki ora kurang ping 8 lho, Nduk. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi. Mongko nggone ya rada rupek kaya ngene ya, Mak. Adate awake dhewe yen wayangan yen ora ning lapangan ya ning dalan gedhe kaya ngene utawa latar sing jembar. Iya. Iki mung kaya ngene kahanane. Ning ngene, Nduk, kowe perlu tak ngertekke lan perlu tak luruske. Luwih becik Nadyanto ora kagungan wujute papan sing jembar ning kersa wayangan kaya Pak Supita kuwi luwih apik. Iya. Tinimbang duwe latar jembar bandane pirang-pirang ning ora gelem nanggap wayang. Ngono. Luwih becik kaya Pak Supita, Nadyanto panjenengane lenggahe ning Jepara kanggo srana nyenengake ya kuwi Mbah Sukiyem, mula banjur ditanggapne wayang nggone ya rupek kaya ngene. Ora apa-apa nggone sempit sing penting honore dalang tetep amba ngono lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Patut minangka contoh, patut minangka tepa tuladha. Wah, temenanan kok, Nok, hebat luar biasa. Dasare ya pepundenmu Bapak Supita kuwi ya piyayine apik, piyayine becik. Buktine Nadyanto arang-arang anggene kondur ning dalem kene parandene bareng kagungan kersa sing kepareng nyengkuyung pirang-pirang. Iya. Dipangestoni karo para sesepuh adisepuh, para kiai alim ulama, tangga teparo, sanak kadang pawong mitra famili kabeh. Temenanan kok, Nok, temenanan. Wong piyayi tek apike nganti kaya ngono. Sapa? Pak Supita. Mbiyen nalika rawuh ana ing omahku Karanganyar Njaten kono, wis anane mung manut karo awake dhewe. Iya, ora ngenyang karo rega dalang. Ya iki lho sing tak enteni kaya ngene iki. Dadi yen petung karo dalange aja sok ngenyang. Yen nganti nyuda regane dalang, padha karo nyuda karo rejekine dhewe kok, Nok. Kuwi omongane wong golek dhuwit kaya ngono kuwi. Lho, ora ngono, intine pancen ya pepundenmu Bapak Supita sesarengan karo Bu Susi nalika rawuh ning Karanganyar. Tenan kok, Nduk, Pak Supita sepeser pun sepesren pun ora ngenyang karo anggarane dalang. Babar pisan ora ngenyang 1 juta 2 juta ora ngenyang. Hebat luar biasa. Ning sing ngenyang Bu Susi. Padha ae lek ngono kuwi jenenge. Ning intisarine iki wis bisa sowan mongko udakara petang dina kepungkur Pak Supita saka Jepara ki arep tindak mrene mampir ning omahe dhewe nggubuki dhewe Karanganyar wis paring wujude apa-apa karo awake dhewe. Iya. Wujute kae urang ya, Mak. Sak apa kuwi jenenge sak kerdus gedhe urang wah kaya ngono. Iya. Kaya ngono le tresna karo seniman. Pamriye men awake dhewe marem pengen ngurmati mulyake karo seniman iki kaya ngono kuwi. Iya, elok temenanan. Dasare ya juru ladine ya cukacakut trengginas trampil. Oh, temenanan. Kanca-kanca laden luar biasa. Wis to, ngaku wayangan iki gayenge kaya apa, sing nanggap ki sugiya kaya apa. Yen renek juru ladi, engko sak panggung bakale kaliren kok, Nok. Iya. Mula kanca-kanca laden ki penting bapak-bapak lan ibu-ibu sing masak ana mburi. Bener kaya mengkono. Kagungan kersa apa to, Mak? Syukuran Mahargya Putra Mbiwada Siwi menika kagungan kersa mantu. Iya. Manten putri nenggih Mbak Yurara Sela Rizka Rahmawati SE melawan sapa? Tek kaya tinju ae melawan. Palakrama karo Rokomas Bagus Bayu Pratama Putra SPD GR. Wah ya girong udu guru ketok yen GR iki. Ha ya ngono kuwi. Mula intisarine awake dhewe nderek nguyung-nguyung anyeng kuyung nderekake Pak Supita sak kula wangsa karo Mbah Sukiyem. Ha iya, jeneng Jawa mbiyen ki apike ya kaya ngono ya, Mak. Yen mbiyen iki akeh jenenge mingkem kok, Nok.
Iya. Sukiyem, pariyem, parinem, yuyem ngono kuwi. Mingkem pamrih apa kuwi ana karepe. Doanya supaya sok yen dadi wong, dadi piyayi, aja sok ngrasani karo tangga teparo, aja sok nyacat karo tangga teparo. Mula mingkem, mula jenenge terus mingkem yem ngono kuwi. Iya. Mula jaman saiki wong jenenge Wagita, Birgita. Mengo mula senengane ya ngrasani lanangan ae. Ayo ngono kuwi. Iya ta, kaya ngono kuwi. Ayo bar ngrasani terus dirasakne. Lah ya ngono kuwi. Iya. Wong biyen iki kaya ngono ya. Kaya ngono apike. Dadi ya wong biyen kuwi nun sewu ya. Sederhana prasaja. Piyai Kakung laire dina Rebo jenenge ya Pak Rebo. Iya, Delalah Pon jenenge Ponadi. Ngono kuwi. Iya. Legi jenenge Legina, yen wedok Legiem. Ngono kuwi kena nggih pengeling-eling. Iya. Aja nganti awake dhewe njur gila karo jeneng Jawa. Iya. Anak nggenku ki jenenge jane Edi Santoso. Iya. Bareng kondang dadi artis besar jenenge dilih. Yen Edine tetep ning Santosone dilangi diganti Edi Siletonga. Iya. Kuwi malah ora apik kaya ngono kuwi. Dadi jeneng ki apa anane yen pancen ora marem jeneng Jawa, monggo nggunakake jeneng Arab. Ora apa-apa. Upamane ya duwe anak, gampang, Nduk. Dijukuke saka surat Fatihah kuwi wis dadi jeneng anak pirang-pirang. Contone, Bismillahirrahmanirrahim jenenge anak Rohim. Alhamdulillahirabbil alamin jenenge anak Amin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Malik. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Nggih jeneng anak ya apik. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Ha iki apik. Maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dadi upamane kowe duwe anak 10 kok jukuke saka Fatihah, yen nyeluk bareng malah penak. Al-Fatihah mak geruduk teko kabeh. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi sing apik. Ning sok-sok ya ana lho, ora marem peh anake lanang jenenge ya Kacuk Santosa. Eneng-eneng nggen kuwi bakul sego pecel ngono kuwi. Peh anak lanang anake Pak Joko kae dijenengke ya kuwi Kacuk Santosa. Padha karo kidul omah kae, Buendang kae. Peh duwe anak wedok siji tur ayu le jenenge sapa? Nunu Indrawati. Lah, kaya ngono. Ya ora enek salahe to, Mak, wong nyatane ya putri. Lho, ora nyalahke, Nduk. Yen nganti kecelakaan ana bebaya ing marga, iki mengko yen ngabarke iki bingung. Upamane si Kacuk putrane Pak Joko ki numpak pedah motor ke lor ning prapatan ya. Terus si Nunuk numpak pedah motor ke kidul. Neng prapatan tanpa ana bangjone ndelah bianter kabeh akhire brus tabrakan tenan. Iki le ngabarke bingung. Sing tabrakan sapa? Nunuke Buendang ketabrak kacuke Pak Joko. Lah ngono kuwi. Lah bingung to le ngabarke ngono kuwi. Iya, lawas ya, Yung. Ngono kuwi. Lumayan Nduk iso nyeser derderan. Ayo ngono. Iya bener, Mak. Kaya ngono kuwi. Lah magepokan karo katresnan ki janjane piye to, Mak? Aku ora perlu mejang karo manten, mau mantene wis pinter-pinter wis sarjana kabeh. Iya, Mbak Sila karo Mas Bayu. Walah ora perlu diwejang. Ora perlu dicaosi ular-ular. Sing intisarine mung ngene, Nduk, cinta. Iya, cinta ki lak modal pertama kanggo wong palakrama, bener. Lah apa sih maknanya cinta? Cinta itu adalah anugerah terindah yang membawa berkah dari Gusti Allah yang akan membawa tentram lahir dan batin, keselamatan donya nganti tekan akhir kuwi jenenge cinta. Ya. Yen mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana kesiapan dan keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Wah, kok ya dhuwur men kaya ngono. Kuwi gampang diucapne ning angel dilakoni. Ya. Lah tandha-tandhane wong lanang utawa wong wadon yen bebojoan kok wis apa iki modale cinta. Upamane sing lanang ki kok njur mbeling, kuwi lak menyakiti to. Ning ketika wanita tersebut bisa menerima rasa sakit dengan ikhlas, kuwi bakal dadi mutiarane menungso. Ngono. Ora mung
apa kuwi jeneng awake dhewe aja nganti menyakiti karo lawan jenis ning bicarane bisa menerima disakiti oleh lawan jenis itu sendiri. Mergo kala mangsa wong bebrayan sosok bubrah ngono kuwi mergo sing ning ngarep ki egoise. Egois. Mung kuwi tok ora kuwi. Sok-sok ki ya nuwun sewu wong bebojoan iki sok-sok ki ya apa kuwi jaga image lho. Ya sok-sok ki nadyan to anake wis gumbrayah 3 4 ngono kuwi jane sing wedok pengin ngejak sanggama nindakake ya kuwi dawuhe pengiran mergo kuwi ngibadah. Sing wedok karep ning isin arep omong mergo dheke gengsi. Ora omong karo sing lanang, lah sing lanang lak ora ngerti. Sakire sing wedok iki lambene mecucu nganti kena nyantolne kethu. Apa-apa dimusuh, pitik dimusuh, lawang briyek, piring prompiang kabeh di ora arik kaya ngono. Janjane upamane nembung karo sing lanang apik-apik, watone sing lanang pas longgar awake sehat, ya mesti diladeni. Ya, kuwi penting ya. Kuwi penting. Kuwi terjadi ning ndi-ndi aku ya nglakoni ngono, Nduk. Ya ta. Ngono kuwi. Mergo apa to? Wong lanang karo wong wedok ki ngibarate kaya sepur karo rile. Iya to? Wong lanang ki sepur, wong wadon ki ril. Dadi upamane sepur ki pengen liwat sak wayah-wayah, rile aja kenyih. Kudu manut diliwati. Manut mergo terjadwal. Yen ora manut engko malah cilaka mergo nggo penumpang pirang-pirang. Penumpange keluargane dhewe. Iya, ning upamane rile, saiki aku tak takon, ril njaluk diliwati karo sepur, yen sepure ora gelem kuwi hukume piye? Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Mergo mlakune sepur kuwi manut jadwal, yen mlaku sak geleme, iki mengko iso tabrakan karo sepur liya-liyane. Mergo yen upamane kok sepure iki rapati sehat, ndalah bahan bakare ora ana. Iki engko ya ora iso ejes-ejes, Nduk. Ora iso. Nek sepur iki lagi sehat, bahan bakare penuh, penumpange ya ana, mesine ya sehat. Iki engko yen kon liwat ning long tut. Ejes. Ngono ya dadine apik. Kari menikmati ril kuwi mau. Ya, Nek ora duwe daya apa-apa njur ditekati, iki engko ya ora iso ejes, Nduk. Ora iso. Pomo ejes mung pisan, jes, wis ngono tok. Ya, ngono kuwi. Ngono kuwi hukume. Lah, kuwi wis disunahkan dening Rasulullah mligine garwa Rasulullah. Sing jenenge wong wedok ki aja gengsi ning gelem tawa. Tawa. Contone piye? Lah iki garwane Rasulullah iki. Upamane bar salat nyisak kae ya. Wong wedok sing apik kuwi kudu rampung salat bar kuwi terus dandan sakpole. Ning omah. Lah sakwise dandan sing ayu bar kuwi ngadep karo bojo matur karo garwane, "Kang Mas, dalu menika kula kagem napa mboten?" Matur, Yen kagem sing lanang nyauri ya kanggo, yen kanggo ya diladeni apa mestine. Ewadene kok sing kakung, "Aku lagi repot ki, Nduk, aku lagi ra kepenak." Sing wedok aja kok njur ngamuk. Ning kaya garwane Rasulullah, langsung wudu, sandangan kuwi banjur dilepas kabeh ngangge rukuh, tahajud wiritan sewengi utuh. Padha karo wong Karangmaja ki ya ngono. Wong wedok-wedok kene, anggere sing lanange omong aku lagi kesel, Dik. Wong kene langsung ngangge rukuh. Ha iya, kaya ngono kuwi. Ning ya kuwi raine peteng. Ha iya ngono kuwi. Paribasane ngono ya, Mak. Sing penting aja nganti gengsi di dalam rumah tangga dan saling mengisi. Tidak ada makhluk yang sempurna, di mana pernikahan adalah fungsinya untuk menyempurnakan satu sama lain. Bagaimana kekurangan tersebut bisa direkayasa menjadi hal yang sangat sempurna. Lah kuwi pernikahan. Wah, iya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Arep ngaturke apa minangka salam pambuka. Tak aturake malang memperoleh berdua luwih dhisik mengko kepeksa pepundhenmu Bapak Supito tak aturi minggah wonten pepanggungan kalian Pak Winardi ning tak ngaturke lelagon kagem temanten kekalih. Iya, Mbak Sela karo Mas Bayu. Larase pelok patete barang. Kula nyuwun dandang gula banjet. Oh, dandang gula banjet sing nembang. Nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu Sarjana Seni Magister Seni, dosene isi Surakarta jurusan pedalangan, materi tetembangan dan karawitan. Iya. Monggo Bu Kesi kula aturi ngaturaken lan mbok bilih badhe ndongaaken temanten lan matur nuwun kalih Pak Supito sasana lan wanci kula aturaken.
Inggih Pak Dalang. Saderengipun nembang kula kepareng matur ingkang sepisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami konjuk dumateng keluarga besar Bapak Supito sekalian Ibu, sekalian Mbah Putri. Mugi-mugi anggenipun tasyakuran Mahargya Putra Mbiwado Siwi tansah pinaringan lancar, slamet, sedayanipun berkah barokah lan rezekinipun tambah kathah. Amin. Dene kangge temanten kekalih mugi-mugi dadosa jodoh ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos kukuting jaman ngantos ing akhiratipun samangke. Dadi awake dhewe iki dadi jodoh ora mung ning donya tok bapakmu. Nek iso engko dhewe awake ning akhirat kono ya ketemu. Awake ya iso mantenan ning nong ning gong ngono kuwi ning kono. Pengen ra? Pengen apa ora? Ya pengen ning ya sirku ya ganti suasana piye to piye ngono lho jane. Tegese iki nggone beda ngono lho. Oh iya. Kok mesti kaya ngono kuwi to. Mbok sampean iki sekali-kali nyenengke aku ngono lho. Yen aku ngejak ngomong rembukan sing sae jenengan mbok yo nanggapi ngono lho, Pak. Pancen aku yo menyadari saiki awakku yo wis tuwek, manak papat kuwi yo wis beda karo mbiyen. Wis ora siset kaya mbiyen ngono lho. Mboten ngoten. Kula niku jenenge bojone dhewe kok dilem nek kurang patut. Nek jenengan pancen ngersake nggih. Bu Kesi piyayai ngatasi wis sepuh parandene sik ayune kaya ngono, suarane sik apik kaya ngono, bodine sik kaya ngono. Ngelem kaya ngono ora pantes Bu Kesi. Aku ngelem karo sampeyan ki sarana tumindak lan pakarti ora kok ngangge pangucap. Lah ngono kuwi. Apike kaya ngono yen wong lanang kon omong aku cinta padamu, Dik. Lah ditakoki wong wedok, piye Mas, kowe cek ora karo aku? Bingung. Mulai anggere kanthi tumindak dijak dolan, dijak neng ndi, dijak mangan, ditresnani, cukup dengan tindakan itu sudah membuktikan bahwa seorang laki-laki mencintai, ngono kuwi. Alhamdulillah, wis seneng aku lek ngono. Heeh, pancen niatku gen seneng sampean ngono kuwi. Nggih. Nggih matur nuwun ya Pak, muga-muga senadyan to sampean sok dadi dalang kondang, regane larang, aja lali karo aku ya Pak. Ning mergo ngene lho Pak, wong ki yen wis kondang adate ya yen dalang kuwi umume lho ya ning muga-muga sampean ora. Amin. Sing abot kuwi godha telung perkara, siji harta, loro tahta, sing telu wanita. Apa kuwi? Wong wedok ayu, siji harta, loro tahta, ping telu wanita. Oh, kuwi. Yen cara Jawa ya dhuwit dingklik karo teman wanita sing apik dudu bojone. Ha ngono kuwi. Lah iya. Lah wong aku dhek iki lho Pak, mbok eling ning Ponorogo kaya wingi. Lagi wae ngelem-ngelem aku. Ning Ponorogo wingi bengi lho. Iki penonton streaming mesti preso kabeh. Lagi nek bintang tamu sing ayu banget saka Tulungagung jenenge Silvi Kumalasari. Aduh, tanganmu sing ngremeti ngono ki. Ki lek wong wedok sing atine padhang, ora bakal. Dadi aku ki karo sampeyan lair batin. Upama pancen tenan sampean kok pengin wayuh loro ngono. Yah, monggo ya, Pak. Monggomu modele karo atine keteke panas ngono modele iki. Lho Pak Eladen iki monggo. Ora bakal kaya ngono Bu Kesi. Ya semoga-moga dipangestoni karo para warga masyarakat Karangmojo, Kartoharjo. Awake dhewe anggene bebrayan ya padha karo temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen pikantuk wahyune jodoh Allahumma. Amin. Masyaallah. Yo saiki nembang dandang gula banjetipun. Dandang gula banjet sego pecel metu. Iya nggih. Klutak-klutik. Nggih. Cocok. Kono iso mangan kene karo mambu tok. Ayo nggih. Pak Dalang nyuwun sewu niki disusul kalih bintang tamu penggerong. Nah niki lho. Gundule padha. Ayo nggih. Iya nggih. Monggo Bu Kesi. Lamun arasu
lamun arsa antuk jatuh krami ketika akan mendapatkan suami atau istri atau pasangan. Pripun Bu Kesi? Den prayetna ing pamilih hirna aja waton wadon aja milik wong ayu kaping pindho melek wong sugih. Dadi wong rabi iki aja milik karo wong ayu lan wong sugih sebabe merga rupa ayu iso luntur, bondo donya iso gempur, kabeh ora ana sing langgeng. Ya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Monggo. Ping telu pangkat derajat iku bisa larut keneng sambang sarawungan kapi lot mreng wicara kang manis manis Noneno. maramani den prayetna Matur sembah nuwun Bu Kesi. Digarap rong rambahan sepisan Bu Kesi, yang kedua nyuwun karo mantan mahasiswaku sapa Mas Ferdi Sambo. Iki dalang saka Magetan. Oh iya to. Mumpung cedhak nusul ngancani Mase ya Mas Danang Suseno. Mas Sulomo, Prastya Sulomo. Mangga dipun aturaken sarung jagung dados putra Alhamdulillah wilujeng niskala wujude tetembangan sarung jagung diaturake marang mempele berdua Mbak Sela karo Mas Bayu. Ya, muga-muga katresnane ya
bisa sempulur langgeng enggal pinaringan wujude putra sing kaya golek kencana minangka panyambunging sejarah lan putra putrine tansah dipun paringi soleh lan solekah. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Supita kaliyan Pak Winardi mendampingi tindak wonten ing pepanggungan mestinipun badhe ngaturaken panuwun dumateng tangga tepalih lan sinten kemawon sampun mbebantu. Ya. Srepek Durmana. Ayo monggo Pak Supita pinarak wonten pepanggungan niki. Gandeng ingkang menghibur sedaya para masyarakat menika Pak Supita. Tepuk tangan untuk Bapak Supita para kadang. Nggih. Monggo klatire paring dawuh. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, syukurillah, syahadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa ajmain. Amma ba'du. Nyuwun sewu Pak Dalang ingkang terhormat. Nggih. Nempil wedalipun kagem matur kawula atas nama keluarga besar almarhum Mbah Wirsentot, Mbah Haji Sukiyem ngaturaken terima kasih ingkang kathah-kathahipun. Ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya masyarakat Karangmojo khususnya RT 6 ingkang sakmangke sekuyung mulai saking Bapak Lurah, Bapak Cari, Sero Perangkat nyekuyung niat kawula keluarga besar mantu putri kawula atas dukungan sedaya mawon dalam pelaksanaan ini wonten kekirangan wonten gangguan kados menika sonnya sangat bagus Pak Lurah, Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Anyar Pak niki. Ya. Paling tidak menika ganggu kemerdekaan keluarga atau keberkahan warga Desa Karangmojo anggenipun sari mbok menawi ingkang mboten mirsani. Tapi insyaallah son menika isine memang Pak Dalang Cahyo ingkang suara dan gamelanipun cukup menghibur. Nyuwun sewu niki kula pirsani Pak Dalang kula gang sempit. Nggih. Yang biasanya Pak Dalang ini wonten lapangan ini wonten gang sempit. Nggih, Pak. Ngantos napa-napa. Ngantos ujung ngantos jalan pertigaan kiri kanan alhamdulillah saged menghibur masyarakat Karangmojo dan sekitaripun kathah sangat Pak Dalang. Oh, ngaten. Matur nuwun sanget. Nggih. Wedalipun Pak Dalang saged kersa dateng Karangmojo wonten dalu menika. Inggih. Kula kinten mboten panjang lebar Pak Dalang. Nggih. Matur kula sekali lagi saya mohon maaf sekeluarga besar dari Haji Wirsentot almarhum Ibu Haja Sukiyem menawi dalam hal pelaksanaan menika wonten keiranganipun. Para penonton saya mohon maaf bila dalam menyediakan tempat dan sebagainya kurang berkenan. Nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sekedap Pak nyuwun prisa sekedap nggih Pak Supita.
ingkang sampun wayangan ping 7 niku Mbah Sukiyem nggih. Mbah Sukiyem. Oh nggih. Nggih. Jenengan nembe menika nggih. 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 Lah putrine pinten? Setunggal. Tunggal. Nggih. Mantu niki. Nggih. Lah bar niki kira-kira enten wayangan melih mboten mriki? Insyaallah mangkene. Oh sik kula nyenengne penonton men hiburan nggih napa mboten? Ngeten Pak, kula usul. Nggih kula mau critakake nggih niku estu. Nalika kula sowan wonten Ponorogo, suasanane nggih ngeten iki. Ngoten nggih. Lah akhirnya terus dipun napa niku dipun usuli kalih warga masyarakat mriki lak dalem. Nggih. Anu Pak, niku omahe niku nutupi sinden Pak. Oh ngaten. Niku saene dimbrukne mawon ngoten Pak. Lho, tiyang Ponorogo yo langsung dimbrukne, bar wayangan dibangun melih. Oh ngaten nggih. Niki ketoke omah niki apike anu Pak niki. Tetep kajenge ngeten nggih mawon mboten napa. Sing penting wayangan. Malah niku lak dak to winging jenengan. Mangke suatu saat sinden kula kajeng ngeten burdak menika. Nggih ngaten. Nah, maksud kula ngaten Pak Dalang. Nggih. Insyaallah. Kan aku ketinggal saking pundi-pundi nek teng Durdak menika. Lah nggih kula saken menika. Tur panjenengan sembodo Nadyanto Rupek panggenanipun teng Jawi lak jenengan paringi layar to. Nggih Pak Dalang. Lah nggih. Nika kedah mangcek sinten ngertos mriku mboten nyetel wayang malah nyetel bola. Insyaallah mboten nggih. wonten telik sandi wonten mriku kok. Wah nggih telik santri. Nggih. Panjenengan Bapak Holi paring dawuh Pak Pak Winardi. Nggih. Matur nuwun. Wah nggih. Niki Pak Winardi nggih Jogobaya. Mbah Jogobaya Pule kula. Oh, panjenengan Jogobaya. Nggih, riyin saniki sampun purna. Layak kok nuwun sewu brengose kaya Raden Gatotkaca. Nggih. Matur nuwun. Sepindah malih niki dumateng kanca-kanca ibu-ibu daden wingking nggih. Karang Taruna niki wau saking Karang Sepuh mriki nggih niki wau kula ngaturaken matur nuwun sanget niki wau pun dibantu ayo kopine nanti tak tokne klarak ngoten. Oh gelekne gending aku. Oh ngaten. Nggih niki. Dados mriki enten Karang Taruna enten Karang Sepuh nggih. Nggih niki Wah nembe ngerti kula. Mergi niki nggih tiyang piantune enten sing nem enten sing sepuh ngaten Pak. Oh ngaten. Nggih nggih. Jauh Pak Dalang. Nggih. Kula sampun cekap tak manda persadi Mas Winardi lanjutkan kali gending. Oh ngaten. Nggih. Tugasipun benten-benten Pak Dalang. Oh badhe mandhap. Nggih. Mboten salamang kali sinden-sinden riyen. Sampun nggih. Mampun nggih. Ninggali napa ta napa ngoten lho Pak Supito. Pangestu pandonga ngoten lho nggih. Sembah nuwun Pak Supito, mugi-mugi saged barokah anggenipun kagungan hajat nggih Pak Supito. Nggih. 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 Jenengan Pak Winardi monggo menapa? Nggih. Ning bau dipun suwuni gending ngoten apa? Oh ngaten. Menapa ingkang dipun kersakaken? Kangen ning ati Oh kangen banget. Ingat nembang? kula. Oh panjenengan. Kalih sinten mengke sing ngantani ngoten. Oh monggo dipun pilih menawi Winong niki 500, menawi Mbak Birgita niku 750. Nah niku nggih. Waduh iki. Nggih. Nah, Niki mengke sing nyawer Pak Supito lho mare. Lah Pak Supito mandhap ramang. Mboten mengke. Guyon Pak mboten. Nggih, nggih. Nggih. Apa nek sing wani karo Raden Gatotkaca semene iki ayo nggih. Mboten. Kula malah matur nuwun dumateng Pak Dalang, Bu Kesi. Kula rawuh teng dalem panjenengan pun disugata napa mawon kula matur sembah nuwun. Nggih. Leres Pak. Pancen lek piyayi nanggap mesti kula suguh. Wong dolan entekne gula niku mangke. Nggih, agem bawa ngaten nggih. Nggih, monggo nderek jenengan Pak. Nggih, bawane bawa kangen mawon. Wae. Pangkur. Nggih. Wae nggih, nggih. Nana. Kangen tanpa pomo. Wah, suarane ya kaya Raden Gatotkaca tenan kok elok tenan. Kangen kuton. Po upomo. Wah, nggih. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Wis lawas anggonku nunggu nanging amung
leledo ngelingono rikala dina pungkur nate ngendika napa Pak sliramu nate ngendika tresna lahir dalam kubur tresna lahir terus sing batin nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Winardi luar biasa suarane jos nggih ngono napa jenengan nggih mantan penggirong to Pak Win mboten lah kok suarane iso kaya ngoten niku gembleger kula wae kalah gedhe kali jenengan lho nggih nggih niki kalih promosi kula sing ngrias niki bojo kula ngrias temanten oh ingkang garwa nggih nggih terop komplit nih. Oh, saking panjenengan nggih. Nggih. Ah, kinten-kinten badhe pinten ngaten iki. Halah, nggih. Niku nggih nis derek ki Mbak, Pak. Oh, nggih. Niki termasuk sepupu nggih. Nggih. Ngoten. Ibu kula niku Mbak Yune Mbah Sukiyem. Oh, ngoten. Nggih. Kula menika jebul nggih duwe dulur teng Magetan niku. Sinten? Lah, namine Pak Bambang Sularso. Niku kalih kula nun sewu. Beda bapak, beda ibu nggih. Nggih. Padha niku. Nggih. Lah ning mbahe, nggih. Mbahe Pak Sularso kalih mbah kula niku. Lah niku nggih benten niku nggih. Oh, berarti sampean padha kalih kula nggih. Pripun? Jenenge asline nggih dhuwure kancane kancaku. Oh nggih, kancane kancaku. Nggih. Sami. Nek kancaku dipek. Nah ya ngono kuwi. Nggih. Monggo, ya sapa, Mbak? Monggo kangen ning ati. Mang pilih Mbak Birgita. Napa sinten? Siap ora? Monggo, nggih. Nggih ditarik to, Pak, niku ben iso jumeneng mergo. Ah mboten, narik engko kleru iki. Sampeyan lek ora gelem narik engko ditarik genti lho. Nggih. Pak, minta tolong dong, Pak. Kok gedhi aku. Wis anggere sing wedok meni minta tolong dong, Pak, langsung bringose tetel kabeh. Nggih. Monggo. Kangen ning ati. Digarap ketawangan mawon. Sik to, Pak, aja kesusu sik to, Pak. Kita intermezzo, kita perkenalan dulu, ngoten lho. Cocok nggih Bapak Ibu nggih. Oh. Pak Win, napa garwane nggih enten iki? Enten layak wedi sampean. Nah, nggih. Mboten. Sakmenika kan kula kan ibaratnya kan putrine jenengan to, Pak. Kula kan saumuran putri. Lho, mboten to? Emoh, Pak. Wah, lah emoh iki, Pak. Ayo bejamu Bir, dinawe kok ora entuk apa-apa bar iki. Pak. Jenengan wau kan arta sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sinden niku wau maaman to. Kula dugi mriki niku Pak Winardi niku ayo Mbak maam gek ndang dikengen maam ngono lho Pak. Heeh. Terus sakniku niku ajenge tangkret jenengan. Kula niku sinden sinten ngoten lho Pak. Oh, dereng tepang lho mare. Oh, dereng tepang. Kat mang sore ki ora kenal Pak. Belas ya Allah Pak, Pak panjenengan bagus men to Pak. Brengos lho Pak. Jan. Hati-hati Pak Win, anggere sinden wis ngelem. Wis ayo ndang digarap kok. Oh, dadah wis kesuwen iku ilang iku mare. Iya ya Pak, iya ya. Sabar Pak, sabar. Batine Bu Win ning jero karo tutuk-tutukno ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih, niki kagem piantun wonten wingking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. Siap. Kangen ati. Nggih. 500.000 ya, Pak. Boten Pak, guyon. Karone kene ya ora. Ora siap kene. Ayo. Nggih. Kyai sepuh kuwi aja disuwuni arta ning disuwuni pangestu ngono lho ora. Yo, tak dongakne ae. Nggih. Dongane pripun, Pak? Muga-muga nanti paringi jodoh. Amin, Pak, amin. Jodoh piye niku kalih wong lanang boros kok Pak niku. Waduh, nah kuwi. Monggo dipun aturaken kangen ning ati konjuk dumateng sedaya panitia. Yuk.
Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu pemujanku ati susah mung kangen siramu. Bagas katresnanku rasane hatiku awak lumrah labi saturu wawayanganmu ngrekidu hatiku. Rino wengi tak ati aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Yo wong ayu pemujanku ati susah mung kangen iramu. Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani. Jenengan tetese mboten saged joget sing cepat ngoten niku. Ya piye? Berarti harus lebih semangat ngoten lho Pak, kudu rada cepet. Wis tuwek marane. Lah kula jek enom pengene sing ngoten niku lho Pak. Kok cepet-cepet Piyai Sepuh ngono napas. Nah, nggih leres. Kula mawon mun krasa semen. Tanah ijo. Nggih.
Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat loh, Pak. Tenan loh, Pak. Siap? Kari sak gongan men, Pak, ra apa-apa. Kari sak gongan lho, Biasane Pak. nek keri cepet, Pak. Engko banjir ya. Tak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap? Siap? Oke. Aja semalang diomong iki ngedek cepet kok lho, lagi wis ping 2 iki, Mas. Wis ping 2 iki. Lah, iki sing terakhir iki kudu cepet. Ya. Aja semalang membagus. Ayo, Pak. Bila bisa lanjut. Ya. Ora bakal aku lali. Sumanje ana ing sisihmu. Nggih. Matur nuwun, Matur nuwun, lepat Pak. nyuwun papunten. Boten, Pak. Nggih. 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 Pak Dalang, Napa? matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Jenengan Saya wau sedang pas saged. nembang pas bawa iki caklem kaya Gatotkaca. Lah. Bareng sampun nembang gen lagu kangen ning ati malah kaya dosa muka malian. Wah, Nggih. ndaplang luar biasa. Nggih. Nggih. Matur Saliman nuwun. riyen lho, Pak. Nggih. Saliman riyen. Salaman piye? Ya saliman lho, Pak. Ngoten Salaman lho. ya salaman. Nggih, terima kasih nggih, Pak. Nggih. Pak. Ampun Piye? supe lho, Pak. Iki Lah. eneng iki nggur piye iki? Lah, Iki ben gak ketok ngono piye? ben gak ketok, tak tutupi, Pak. Ben gak ketok ngono. Lah, ben gak ketok piye? Tak tutupi ngene, Pak. Duh, Pak, Sik pun izin kalih Bu Win dereng mangke. dereng. Bu izin nggih, Bu. Nggih. Pun kula izinke lho, Pak. Lah lah lah. Lah, Loh, piye malih ora walah. Alah, Pak Winadi lho, Pak Suprito malih. Awas ndasmu awas. Aduh, terima kasih lho, Pak. Nggih, nyuwun papunten nggih. Kap mboten nggih, napa-napa. matur nuwun, matur Nggih. nuwun, Mbak. Nggih, Nggih, Pak. nggih. Nggih, Pak. Dadi wis ditata Pak Supito karo Pak Win iki. Sing nyanyi Pak Win, sing nyawer Pak Supito. Iya. Ae ngono kuwi. Napa kula dherekaken ten mriku, Pak? Oh, ngoten. Matur nuwun nggih, Pak. Atas-atas, Pak. Ampun nganti kena godha, Pak. Kaya ngoten niku sinden iki angger ngerti piyayi munggah ngoten raine kaya kotak amal, Pak. Lah iya sembah nuwun karo Pak Win karo Pak Supito Letresno karo seniman munggi gayeng-gayengan kok mak ngene iki. Ngono kuwi. Lah dawuhe Pak Supito kala wingi kae nalika tindak ngene dhewe supaya ngejak sinden cilik sing lagi kelas 2 SD. Ayo sak kucing sian. Iki wis kat mau wis medan medun nguyuh ae. Iya ta. Genduk Sofiana Putri. Ayo sing kondang. Soraya. Iya urung rampung. Sofiana Putri Soraya. Nah, ngono lho. Getaki karo dalang. Wonge bocah ireng ngangge biru kaya madu mangsa malah. Nggih, assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman semuanya harap segera datang. Ayo. Wes terus piye wis? Apalamu piye nduk bar kuwi? Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu nduk Cahayu. Sinden sugeng dalu. Sinden kal. Sugeng dalu Bu Sinden sing gemoy-gemoy. Wah iya. Gemoy nggih. Iki Om Penabuh pengrawit. Ayo. Sugeng dalu Om ngono ya. Sugeng dalu Om. Nggih. Saiki sing mirsani kabeh para penonton sugeng dalu. Rada banter nduk aja lirih-lirih ndak kaya baterai entek. Ayo. Yo sugeng dalu para rawuh. Ayo banter iso ora? Sugeng dalu para penonton. Kurang para Pak? Hah? Kurang para Pak? Wis semono ya. Tak delok intil-intilmu obar terus nang kene marai. Ayo. Intel-intel Nama napa, lengkap Pak? sinten napa? Intel-intel ini napa? Eh? Intel-intel ini napa? Intil-intil.
Kene lho, neng gulu kuwi lek enek sing kene to bagiane anggere nggih obah. Kaya Pak Dalang anggere obah. Oh, ngene biasane enek sing obah tik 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 ngono intil-intil. Oh, berarti ndoke obah. Ya pancen obah, ning sing obahne Bukesi ngono ya. Ayo aja ngomongin ndok, ndoke murah, regane murah. Ayo. Ayo, Coba kaya apa? Ngaturke panuwun karo Pak Supito iso ora? Pak Supito, kula ngaturaken panuwun sampun panjenengan timbali. Wis nirokne Pak Dalang ya. Nggih. Madhep rono. Ayo. Saya coba mubeng sik, set mubeng ini. Nih, Nduk. Ber mubeng nyer. Tak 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 tak. Ayo, nah terus. Ayo. Mubeng rono, madhep rono. Iya, heeh. Muter. Iya. Balik kanan, gerak. Iya. Ngono to, Pak? Apik, dadi gelungane ben ketok kok penonton lek kaya ban Vespa ngono lho ya. Kula tuku meleh, Pak. Oh, tumbas meleh. Nggih, niki Oh. entene sing cilik iki niki, Pak. Paling cilik kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya jane wis pas, sirah karo gelungane wis pas. Sing kegeden iki kembangmu ngiwon-nengen lho. Kaya rating e. Ayo, ayo. Nggih, Duduk kembange, Pak. napa? Awake sing kurang lemu. Ora apa-apa, tegese sampean seneng prihatin, ra masalah, sayu. Kelas pinten sekolah teng pundi? Kelas kalih MI. Teng pundi? MI pundi? MI plus Solar. Plasalar. Nah. Kecamatan ngendi? Ngawi. Oh, Ngawi. Kabupaten? Kabupatene? Ngawi. Ngawi. Provinsi? Mboten Jawa. Mboten Jawa, Dek. Oh iya, lah ngendi? Kalimantan apa Sumatera mboten Jawa. Oh, mboten pirsa. Dadi Ngawi iki kabupatene, provinsine Jawa Timur. Ha, Pulau Masa, Jawa, Pak? Mosok. Lah kuwi dosen kok ayal ora. Ngono kuwi mbok takono mong sakmene mbane ya ngono kuwi. Provinsine Jawa Timur, Pulau Jawa, negaranya adalah Indonesia. Indonesia. Wis bener ndek iki Indomie, Dek. Ayo ngono kuwi. Pengen nembang apa Cahayu? Sik, Pak. Sik piye? Arep nguyuh neh apa piye? Boten. Lah apa? Kula arep salam kalih Pak Supito. Salaman Nggih. kaya Mbak Birgita mau. Boten. Lah kok arep salaman aja-aja kuwi arep nyupet yo an ku arepe. Kula arep sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Oh iya ya, oke. Heeh. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun. Tak kira dibacutne mugi-mugi jenengan paringi sehat apa piye ngono kuwi. Ayo. Terokno Pak Dalang. Nggih. Terokne ya. Nggih. Pak Supito, Pak Supito. kula nderek memuji. Sekedhik-sekedhik, Pak. Oh iya. Kula nderek derek memuji. memuji. Mugi Mugi panjenengan tansah pinaringan sihat walafiat tebih saking sambe kala pinaringan alon-alon. Oh iya, ayo wis. Saiki kira-kira arep ngaturke tembang apa? Kaya nek ku ngomong neten sampean ki lho, Pak. Lho ketoke gayane dhewe drama ketoke ora ngerti ngono lho kok malah kok buka nang kene ora. Apa sing kok omongne Pak Dalang? Lali Pak Dalang pisan. Mangkan sampean tekok kula. Heeh. Nembang napa, Nduk? Kula kan ngomongi ngimpi, Pak. Ngimpi. Mulai ngimpi terus sing gugah sapa? Tembang, Pak, tembang. Oh, tembang. Nggih. Tembange ngimpi. Nggih. Lah ngimpine wae wis metu. Jare arep caping gunung, aja mulah malih to. Ya wis caping gunung mawon. Caping gunung ya. Nggih. Ayo coba kaya apa? Nggih. Dijenglengne. Lah lek awakmu remuk piye engko? Boten. Mboten. Nah iya, oke, coba. Bocah saiki ngangge selendang barang nganti klengsreh. Ayo nggih. Lah niki slendang kula enten manoke. Manukku geru. Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora Manukku apa-apa. geru. Ku geru. Oh iya, Nggih. ku geru. Sampean pengen ngertos anu suarane manuk geru. Lah piye suarane? Ku geru kok. Oh geru kok. Nggih. Oh iya, kok kaya ngono kelakuanmu. Tanah koyo ngene, Pak. Ah iya jangan ngene ya, betul. Nggih.
Coba pangkur caping gunung. Aja kaget nek dijembleng ya. Nggih. Ya, coba. Saben bengi. Ayo. Saben bengi timbange turu sore-sore. Ayo ndelok wayang dalange Bapak Cahya. Saya Pak. Saya moto kok moto Pak. Piye to sae napa moto? Saya napa mboten Pak? Sae sanget. Apik ngangge parikan barang nganggo senggaan wis pinter cerdas sampean ya. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kotang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM. Oh iya. Nggih. ATM cah semono ngerti ATM barang. Ayo. Terus ayo jajal. Yen memajang mong karo janur kuning tak kudangi Bapak Cahya sing bagus-bagus dhewe. Mek Bu ngono ayo. Kuwi meneh tengah ngawik tanah koyo ngono. Apa cepecuk to? Ayo ngono kuwi. Kula ijek cah cilik lho Pak, dudu ibu-ibu. Oh iya, sepurane Nduk. Nadyan sampean sik cilik ning nyatane cerdas, pinter, tur dasare sinyalmu kuat mergo ning sirahmu enek antene lah kuwi lho. Lah mendi Pak? Kuwi Pak, sebelah tak kanan. goleki Pak. Kuwi lho kanan. Tak goleki Pak. Kanan. Kiyo Pak, Ha. kembang goyang Pak. Oh, kembang goyang. Nggih. Ayo, kembang goyang. Apine kene kayak kembang api, Nduk. Wah, apik jos. Kembang api. Heeh. Iso kertip-kertip ngono ya. Mengke kula tuku itu. Aja. Mak nggih tenan sirahmu rusak kok. Ayo. Mboten nggih. Ya. Kembang wetan gunung. dipalarke wani. Palar niku apa, Pak? Rurudung ndelep ngono lho. Tambahi meneh to, Pak, kula pengen goyang. Wah, ya engko enek nggone. Engko tak abani kok kene yo. Yo pacitan sik, ayo. Pacitan sarwi jenang. Goyang yo. Yo. Ngalah Gusti. Sang mriko nyuwun egolan apa mboten? Wun. Ayo, ndeblak untak. Ayo mano, Pak? Ayo. Siap, Dok. Wah, sik bergas apik, batune anyar. Ayo. Apa adake boneka mainan wae. Ya, kuwi dibenakne sik lendange kuwi benake. Kuwi lho, ayo dundurke. Nah, ngono ben cantik ngono kuwi. Iya. Nggarai kakean goyang lho, Pak. Lah goyang kula ngono, Pak. Ayo, teng klothak kaya denden sawah malan ayo. Anu, Pak. Napa? Sanggul kula melok goyang, Pak. Dung dung dung.
Oh iya. Ora apa-apa penting ora ceblok ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ya apa kaya apa. Nggih. Terus ya, Nduk. Panas. Panas udan. Panas udan. Napa? Kok panas udan balene. Panas udan. Nah, ngono kuwi. Kula cek cilik, Pak. Lah iya anane sik cilik tak benerke, gen apik. Sampean nyawang aku Bukesi ya, Pak. Oh, omongane tak pangan lho kowe susuke. Kula ki Sofi, Pak, Sofi. Iya ya, Sofi COD. Ayo. Lah nggih niku Sofi COD. Baleni nduk kan kuwi. Ayo. Panas udan. Baleni, Pak. Nggih. Ayo. Sampean to gak njowo kula. Coba aja. Ndang Piye? Panas. Ayo. alon-alon kek to, Pak. Ya alon-alon. Ah. Yo. Nah, kuwi. Piye mau, Pak? Panas udan. Meneh. Sik kowe rene iki tak kongkon malah ngongkoni aku terus ora. Sale sapa ngongkon diganti? Cengkok kula ya dhewe-dhewe. Oh iya wis, ya wis. Wis manut karo sampean. Ayo nggih. Manut. Panas udan ngono ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Ah. Hei. Natian. Ya. Nadian wadon serta lanang Nyetan paling ulon luar biasa iki. Ayo nggih. Jas Sofi ya. Ya Nduk, sak langgame engko dindangduke caping gunung. saniki, Pak. Besok wis bubar ngawur. Takon ngono ya aneran. Yo. Di zaman Yo yo.
Bergas iki. Nika lho Pak Supito dipadosi nika. Salaman riyen kali Pak Supito, salim riyen. Nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Cah cilik dhuwit iki lek bengi ra entuk nyekel dhuwit, gorene dhuwit sik. Mok bagian kula. Wah iya. Ora kena dihapusi bocah iki. Ayo nggih. Lah kaya ngono kuwi, Nduk. Dadi sampeyan yen pinter nembang, nguri-uri lan ngurip-urip melestarikan budaya, nembang kaya sampeyan kuwi. Nuwun sewu, rejeki mara dhewe. Ngono, ya. Jadi mlaku intik-intik ngono, Pak. Oh, mergo rejeki duwe sikil ngono maksudmu. Ngene lho tak omongi. Bunci swara apik, kepinteran kaya sampeyan, akhirnya jenengan uripe mesti kajen keringan, dihormati, ditresnani. Buktine sampeyan rampung nembang caping gunung, Pak Supito tindak rene maringi bebungah ning sampeyan. Lho kaya ngono kuwi. Mula sampeyan aja isin dadi sinden ya. Nggih. Cucuk lho timbangane derep ya to. Iya. Nggih. Apa neh sijingkas ora perlu nganti gara-gara bar limbukan mangke saged kondur sesuk sekolah to? Nggih. Nah, sekolah kudu mlebu lho sekolahe. Ya, Pak Dalang mbiyen yang ngono kuwi bengi nduwalang isu ya sekolah. Nah, ngono kuwi. Nadyan ning sekolah ngangge turu barang. Ya, ngono kuwi. Nek tetep mlebu ngono ya. Apa? Tangkas apa? Ayo. Dangdut meleh ya, Pak. Oke. Ben mripate betak melek. Wah iya, nggih. Ben betah melek. Oke, apa upamane, Nduk? Lali janjine. Wah, iki. Ya, cacak. Nggih. Oh, kaya apa? Nggih, diaturake lali janjine lajeng kemawon. Iya, Cok. Nggih. Dening Sofiana Putri Soraya. Oke, Pak. Hah? Tiwas mikir ceblok. Nyapa neh? Oh, duitnya dilebokne ning tas. Oh iya, bener. Bener ketimbane nangis lek. Lho, Pak. Lunyu lho dinggo nyekel mik. Lunyu. Oh iya, heeh pancen duwe nek sabune, Nduk. Ayo. Ayo, sono lumayan engko karo mbokmu kena nglebon panci. Ayo. Bocah ya. Maka ya diaturake. Dados. Thank you.
Lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Sofia. Weh. Elok luar biasa. Monggo kelas loro lagi MI lho, Nduk. Ha iya wis kaya ngono. Kaya bocah wis pintere kaya ngono. Karo Laras wis pleng, karo Irama ya wis ngerti. Ha iya, egolane ya malah mesakne aku, Nduk. Pak, Iya. Pak. Napa? Garis lendangi lho, Pak. Apa? Anu, goyang kula ibu, Pak. So rasa ngangge selendang. Udo lho ya. Sik cilik ya. Mula sok selendange ditata rada cilik, rada ndek ngono ya, Nduk ya.